Saderengipun monggo sami ngaturaken salam tengger. Hong ulun Basuki langgeng. Kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepundhen, para sepuh bini sepuh. Bapak Ibu undangan hadirin sekalian ingkang sami kita hormati. Ing mriki kita pramugari ngaturaken sugeng sonten sugeng rawuh. Ugi sugeng pinanggihan wonten ing pagelaran seni budaya Tayub Jawa Timur alat tengger. Makaryo sarengan kalian BM Audio Profesional saking Tosari ingkang dipun pandhekani Mas Hendri Sutakrip. Oke, makaryo kalian video syuting Tekgrafi Production saking Ledok Nongko Jajar Pasuruan ingkang dipun pandhekani Cak Tekno. Wedal sonten ngantos ing mangke dalu panjenengan dipun meriaken kalian karawitan campur sari lestari ning budaya saking tlatah Ndorowati Lawang ingkang dipun pandhekani Cak Turiman. Bapak Ibu undangan hadirin sekalian ingkang kita hormati. Saderengipun panjenengan nindakaken langen joget seni tayub ing mriki kita pramugari badhe anggiharaken ibu-ibu waranggono ingkang dipun iringi aneka bedayan jula-juli sumangga amirsan.
budaya. Aku wingi teko mule nang Codo awakku rada gak penak tapi saiki wis seger. Mari ta ombene beras kencur. Pola nglumpuk dadi siji ana jedhak ngurmati kajati bapak ibu subur. Sing penting kabeh tak dongakno uripe makmur. Ayo dongakno lestari kajate bapak ibu subur panjang yuswane. Sing penting lestari oke jati. Monggo mirsani seni lan paguyuban kita lestari ning budaya pinaring ana semua mbok menawi wonten kalepatan sedaya rombongan kula nyuwun seagunge pangapalan saha Monggo Cak Santo. Nuwun sewu. Maturaken sugeng sonten sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu undangan hadirin sekalian ingkang sami kita hormati. Ewatene sonten ngantos ing mangke dalu ingkang kajibah ngayahi dados pranata cara utawi pramugari. Kita grup pramugari Tengger ingkang dipun sepuhi Mas Hadi ateges kita pramugari ing kala wau minangka sesulipun Bapak Subur Ibu Rahayu sekeluarga. Bapak Subur Ibu Rahayu ngaturaken matur sewu sembah nuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa pinarak wonten sak lebetipun trata pagung sak nginggilipun sasana pagelaran kanthi rahayu wilujeng. Rawuh panjenengan wonten dalemipun Bapak Subur Ibu Rahayu ingkang utami puni doa restunipun anggenipun Bapak Subur Ibu Rahayu kagungan hajat wastunggal entas-entas nyuwarakaken leluhuripun ingkang sampun suwargi. Kali tepat dinten ambal warso ulang tahun Ananda Albis Galuh Pratama. Mugi-mugi cucu wayah ingkang dipun meriakan ing dinten menika
ing tembe tata saputra ingkang migunani tumrap nusa lan bangsa. Berbakti dumateng tiyang sebaipun migunani tumrap agaminipun. Ewendene hiburanipun paguyuban seni tayub Jawa Timur ala Tengger. Gandeng ingkang rawuh ing sonten menika sedaya tokoh-tokoh penggemar seni tayub. Ing mriki kita pramugari sampun percados dumateng panjenengan sedaya. Bilih lumampahipun sampur ing kala mangke saged lumampah kanthi aman tertib. Boten-boten sambi kala punapa-punapa. Ing mriki kula tasnami Bapak Supur Ibu Rahayu ngaturaken mbok bilih wonten kekirangan anggenipun paring penghormatan arupi unjukan dedaharan ugi tempat ingkang kirang cecek dhateng Rahayu nyuwun agunging pangapunten. Kangge lampahipun sampur kaping 7 kula aturaken dumateng pingi putra ugi cucu wayah. Padha kaya cetak sawandanipun ugi Bapak Muspika wilayah Kecamatan Tosari mbok bilih rawuh. Salajengipun sampur kula aturaken dumateng keluarga besar undangan Yoto Sinoman gilir gumantos ngantos paripurnanipun sampur pagelaran. Sepina malih ing mriki kula tasnami pramugari grup Ibu Waragana minggahipun dumateng Bapak Wiro Pradoko. Mbok bilih kala mangke wonten kekirangan utawi keklentuan ingkang dipun sengaja temboten kula tasnami pramugari nyuwun agunging pangapunten. Pramila sampun dumugi pagelaran seni tayub dipun wiwiti. Sak ngandhapipun Ibu Warangana tumuju dumateng sasana pagelaran ingkang ngaturaken pramugari Tosari Mas Ujang. Kairingan ungalipun gedeng ala lestarining budaya sumangga Pak Turiman. Jawa ayo padha ditingkatno nyuwun berkah Gusti seni Jawa tetep lestari.
sejantung atiku. Dasar dina malam
Jarwa Purwa Tunggal besane Beskara Gengke pengen ya ramene dole esto badara jeputra eling-eling kita kudu eling-eling marang Yang Maha Kuwasa eling-eling kita tansah kudu eling Bapak Ibu lan keluarga kudu eling-eling negarane kudu eling kabudayane luhuring kabudayan junjung derajate bangsane eling eling kudu eling bebasan wae aren kita kudu eling kita kudu eling eling marang Kang Maha Kuwasa eling-eling kita tansah kudu eling Bapak Ibu lan keluarga kudu eling-eling negarane kudu eling kabudayane luhuring kabudayan junjung derajate bangsane eling-eling kudu eling bebasan woe ngaren kita tansah kudu eling mahane ciptaku marang Yang Maha Wiku ringono wayu moga pikyan kula warga kenyamrokan betis waras wiris duh Gusti Kang Mahasih mugi kersa angapana Mahaning ciptaku marang Yang Maha Wiku paringono wayu muga bagyan kulawarga kuyup rukun berkas suara
jroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi suka panggonmu bali bisa kumpul kaya dueng luni naunono wintonono tak anten ning pucuking tresno balung mongko bebasane mong katon katon sliramu wae ojo lali paweleku ugemono ni mas janji-janjimu aku kan setia setuju tak onteni nganti saelemu Ibu senangi kanca dadi
tari widata saya rukun rame-rame gotong royong kagak bisa menyanyi kocotan dijekti saka guru tumrap negarane La oleh mane manati kasih manis yo Eman La oleh tiga reng lake Pangeran Bule aduh aduh sayang Balai Seraga kota Malang melemenya Malemenya domba ejelen asik bon riwayat tiga aja sampai maelang duh monenga sepana bilang asik rek laki tiga orang si manis kurang manis tambahin gula Jok nyak benyak kak banyak gula kencing manis ayah hap bon ramera kemping alangkir morasekoni mak kemping lampu tak kira dikacak napikir menikini kiba buru tangan dua telok empat montak ndek tul ikocak terketeran obi manis ma obi manis malemenya domba kabelar malemenya domba kabelar tangan dua telok empat montak ndek tul ikocak kepikiran pula mak sampai nangis kilura edi kepikiran mak sampai nangis lambun ingat rasa tak gelar dua telok empat montak ndek tul ikocak dari mana termanisa dari mana termanisa maleraje manterjelo tahun dua telok empat montak ndek tul ikocak jos Wanetina boleh penangisa Wane ajek matir noro atika
dinase Ratu Erlangga kang nyawiji sanyoto marahati Dewi Kili Suci sanyoto marahati Dewi Kili Suci Ake satria kasangsam putri kahuripan Mahesa Sura yakti jengkar saking petapan mung pengin bisa nampa manise katresnan mung bisa nampa manise katresnan rekodayane Dewi Kili Suci dudu endahe tresna kang den paringi mongkoro gunung watu kang agawe pati Mahesa Sura kawilaran ning ati rasa ketut ing jroning wardaya Dewi Kili Suci hanatep jroning guwa sela maling dadi papane top ngobrol mandhap ramane resi kang saknyoto lama sudah ku cinta padamu tenane tapi di hati hanya terpaku karena hidup kita berbeda kau telah berdua kini ku yang merana cintaku kini terisolasi siapalah kau selalu di hati tidur pun aku tak bisa nena selalu teringat terbayang di mata sampai kapan hidupku begini tak berdaya hatiku berkata diriku ingin bersamanya cintaku tak mungkin berubah lama sudah ku cinta padamu tapi di hati hanya terpaku karena hidup kita berbeda kau telah berdua kini ku yang merana wis suwe iso jemenong riko arep ngomong wetise ditampa mergane urip kita ra padha riko wis keloron ring ati nelongso welas riko yoso sidem-sidem rai kau bengi riko sun angen nyarap turu yo sing bisa turu katon ring moto dumekaning dalu sampai kapan urip ison dewean kantru ngelabon kepikiran kapan bisa iso nyandeng riko welas iso
sing ana wong liya wes rikaya sen sidang raino bengi rikong sen angin urip turu ya sing bisa turu ton ring moto tumekaning dalu sapareng bindi tak seneng bila lebes genteng robena sapareng bindi tak ketona bonceng tadi pula detika kahagui rapi ducek pantesan tutur sapana ducek alosa tur jungken ateng badana pancen tade banyarena cokir cocokku dalam pikir bola tudi tade busana cokir banyak ring binik naksir cuma todus duse ngocak cokir cocok ke dalam pikir bola cuken pun andi tresnana cokir banyak ring bini prisir boga dak bola pas kelemahan Bane bocor ditempel dulu. Ditempel kali napa? Ditempel kali napa? Oh, yo karo saweran to. Aku iki. Aduh kan tak bal
Juh, ayune. Uripe sak dalan-dalan akan ledume sing halal banteng cukup kanggo sandang lan Sawer Pak Kades. ayo Pak Den Ayo Pak Utik. hey Hey. ayolah Mana Pak Utik sawernya? Hey. aku iki aduh ganteng balkan rajan ini untung-untungan nasib kabeh aduh gantengan wayang apes kanggo rasa gantengan Majedor, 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 dor, ano bang pacar. Wah iki mesti rezeki kita. Ayo rezekine ditambahi. Majedor, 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 dor, saweran maneh. Oke. Ayo lanjut. Wah iki sawerane tambah ngumpul kowe tambah ngumpul kowe tambah ngumpul kowe tambah ngumpul kowe tambah ngumpul matur suwun. Oke, terima kasih matur sembah nuwun Bapak Kades Edi, Bapak Utik, Bapak Atim beserta kawan-kawan, Bapak Kades Dimas Balidono beserta perangkat desa, oke Cak Robik, Cak Bayan Gondosuli beserta Bapak Roji Lumbang. Jika sampun tindak sasono pagelaran salajengipun lanjut Cak Santo.